aku eling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar iki menungsae, udu sapi e. Semar iki menungsa. Bapak Semar iki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Nah sakniki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka Dewa. Dewa iki cecah jenenge sapa? Bethara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi meng swara tok, wah iso uga kuwi meng swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah, aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara Dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar gogobrong ana maya. Badrana, Badrana ya. Nayan toko bojo gati. Duduk manang unung. Kowe duduk apa? Ora. Lah kok jenenge duduk manang unung? Wis rasa cerewet kok ngono dak takokke ora. Golek ki ndo, Pak? Moh. Kok duduk manang unung golek ki ndo engko engko nggoro aku. Wis. Bales ngono. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah gawanan Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep digo tumbal, berarti kan meng dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni ateges aku ra weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda panjang kuwi arep nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Meneng wae Pak ngono nek payu larang gak ke Pak. Ora apa-apa ya. Ya Tre ya. Oh, Petra iso setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Eh. Kamar lho Pak, kok iki sangkan karo ngendi? Melu cepet iki lho. Aku nolak omong cepet banget ya. Ini rata imbangi. Aku ki biasanya alon-alon ya. Kono kok cepet. Nah, iya. Wah, Semar ojo kaget aku prapto ning Karang Kadempel. Angge. Wigatosipun menopo. Jejeripun tiang agung. Mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup penjenengan utusan Ayoko Mandura nimbali dateng kulo. Dan supados sak mangke kula saged sowan ning kok dagak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa Kakang Semar? Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana telung sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esok tekanin pati mongko madal saring usodo wis ora kurang-kurang gunku ngrawake para brahmana winasis sewa sugata miyang kula nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh Kakang Semar, Mandura geger. Ngendi di papan padha untran-untran, ngendi di papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pakeblik itu mau ana ing Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wancing ingkang tak tentokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarembak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa.
supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun mriksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau. Rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura ngene ke Taman Pegebluk, kula mboten apa-apa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segoro, kula purun wonten dados waliyanipun negaring Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe. Penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora sering. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene kelas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih napa? Aja lara ati mau tak matur marang sane Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika. Mboten napa-napa. Wanter dawuhing dhewe ing ndak tampa. Nalika semana metu margane pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapting negara Mandura. Lah kersane? Nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelas kemawon. Kersane napa? Napa Semar teng riko ajeng ken dongani? Napa Semar teng riko ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa ubo rampis saka omah menyang dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng riko mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentolo. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentolo ngikhlaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentolo, sampeyan ngikhlaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar. Aku mboyong Semar Badrana marang negara Mandura dawing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Badranaya. Mesti lho, mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane Semar, kowe atagoning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal.
saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenah karo Panakawan sing jenenge Petra kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kawanen kowe ning ucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar? Semar ki menungso e, udu sapi e. Semar ki menungso. Bapak Semar ki menungso tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka Dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Betara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok, wae iso uga kuwi mung swara tik. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watok nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ono. Lah, kuwi mesti wong nyetel sound system. Udu suara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar Gagabrana nama ya. Badrana. Badrana ya. Nayang Taka Bojogati. Duduk mana ngunung? Kowe duduk apa? Ora. Aku jenenge duduk mana ngono? Eh serasa cerewet kok ngono ndak takok ora. Golek ki ndo, Pak. Mo. Kowe duduk mana ngono golek ki ndo engko engko nggoro aku. Wis. Bales. Hah? Nek bapak digowo menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah gawanen bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ra weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda panjang kuar ganggu tumbal Semar, tukunen, kowe. Cerdas nih. Meneng bae Pak ngono payu larang gak ke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nyang-nyangane larang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkasa to Pak eh waduh ngidoni Semar ha aku sing ora trimo aku ora trimo lah aku tekan kene kudu boyong Semar eh ora iso boyong Semar kena boyong Semar wonten kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lak kemanen, Gong? Eh. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Utamake Gunung Jubruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jubruk aku duwe. Mesti to, genah wis wangsulane nek kok dikira ora mapan lagi. Wah, lah dalah. Wei. Nek men bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa iso? Wei, eh aku ya iso. Aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyebarake ora. Wong ku ndak kriwikan dadi grojokan gebyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Tru. Kena adu semangat iki ngene iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis-wis. Wis. Kokean iki, Tru. Sing loro diglundungke mrene wae kok. Wis akeh ora. Jero banget ora. Aja ngono lho, Pras, kok mandi ngono. Kok nang kaya saka kono wae. Dikai godhong medhun ora.
mikir ngono. Iki malah werna-werna. Eh, kok iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesem-mesem. Ora kena, aku mung ngelucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Aku dadi kowe melu guyung. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon to sapa kira-kira kowe tuat nadai kiai nang kono. Kiai karo Goro Barat. Biar ayo, kayak pusakamu dulu tak kegok di second day burung tak empak ke cari ini bisa menutup gunung tapi ini udah nanti mati ya, gue nutup ya orang juga mengkaya uang keplok. Petro karo Gareng iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kanthi dayat. Bagong mundur ngopo Pak? Mundur aja dipisah Pak, aja dipisah. Ora tak pisah, mundur aku wani Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti, kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong ora ning kowe minggat tok. Kandhane nyayel ora. Wah getun aku to. Ora sida gelek getun aku. Gayamu lah. Moto pange ngono. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Lawi nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa, kula manut. Yen kowe ikhlas mapan dina iki tak boyong Semar Badranaja. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Asamanda Kyai Semar Badranaja nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Kasil lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawanta. Biar sanggrayang Kilurah Semar Badranaya kena dayaning Kilurah Semar Badranaya dawah kalenggak noto Mandura ilang sipating noto Mandura nenggih perjineman pasetan dhewe lumayet nenggih Sang Jaramaya. Cengle Semar kaya ora ibu ta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aja Kyai Semar kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan rata tenanke. Mangkelake. Aduh, aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip, aduh.
Waduh. Eh, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh. Aduh, Semar. Iya, tak nei urip Jaramaya, tak nei urip. Aduh. Eh, Bagong, kowe tak tutuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa kuwi ora satu kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira apa-apa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Eh Bagong, eh lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembre? Waduh. Piye dagrane bapakku isih mayu to? Ala nglembre tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok mana iki? Aduh. Ayo wetenge loro lho kae kok men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampiko pejaipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga yo ora leren-leren gone gawe srana pati ning Semar. Lah saiki durgane nanti. Sameneika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki karang kadempel. Wis ngramyang ngebaki karang kadempel. Inggih, mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu karang kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teko. Jebul niki wau. Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sedo la kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng karang kadempel. Kuwi lha dal. Lah terus sampeyan pun sanggup bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Anturjo ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe karang kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bola sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsomu bangsaning jin setan priprayangan sing watake angkara budi candala kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri nala garing mubenga pedhukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur kanthi carana kaya mengkono ora bakal di
leboni karo bangsane Betari Durga. Petro karo Bagong ngulakono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan niki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wajan. Ayo gendingin apa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora yo ladrang apa Ketawang. Wis sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti gelo aku kuwi isane ming Pangkur. Aku kuwi isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulyo mawon Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulyo. Wis. Wis kono gek duneke grembyang-grembyang. Aku gek tak mlebu ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Yo kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purno gatine pananggilan. Kula Semar sumlebet mlebet madyaning pendhapi padukuhan. Katulun saking Mandrawa sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Oh batobat Pak. Jara maya wonten dawuh Pandya Petari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kausanane nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wigati bisa mboyo nglawan Semar Badranaya. Oh ladal. Panjen Semar menika mboten sagedipun sangga enek. Nyatanipun lajen sampun sesinglon nalindra Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggih. Tumama wonten rangganipun ingkang putra Kunjaramaya. Wekasan babar sejatining wujud-wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat Pak. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barang wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun jur nyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Betari Durga sampun beto wadya bala ngrampyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat Pak. Jeneng kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ingin bar ketapake para wadya bala berkasaan dandang mangore supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jin setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiakake supaya gini godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Kowe ngetekno wadya bala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel lho niki ngestaken dawuh paduka Pandya Betari. Thank you.
Ladalah ibu, wonten menapa kawisanggianing para perkasaan. Kula nyadhong dawuh Kanjeng Ibu, ibu kula nyadhong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadhong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadhong dawuh Ibu, kula nyadhong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadhong dawuh wonten menapa kawisanggianing para jin setan pribrayangan. Dia bolo dandang mangore. Ih, wonten dawuh. Persan dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Caramaya mrene nak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewadene meso katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarat wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali yo klebus, juk yo bakale klebus. Iye. Koe padha ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalih. Wong apik gawe nolo. Wong sing wis ala jumprungna nang jurange kasangsaran. Lha iki ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun marakaken bidal. Mangkato dina iki. Ora sawet digawe nang napa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Iki ngestaken kanca mangkat, mangkat e kanca budal, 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 budal. Satru ngerandu kumbolo Bambang Antaséna, Bambang Antaséna. Ya dasar kumbolo nyoto. Singkuli sopo Bambang Petro kantong bolo. Bambang Petro kantong bolo. Singkuli dewe sopo. Kalau muni Bambang jantunan wis raono lho kok ngajar iki. Nek Bambang wis raono, aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki yo men serasi kok yo. Penjelasan aku Bambang Antaséna, aku yang aku Bambang Petro, ini aku Bambang Bagong itu. Ah guys, ini lagi tukangnya Bambang Prastiwi. Guys, mulai so diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngerebuk sapa-sapa iki. Men aku bebas kok nyambut gawe. Oh iya wis. Kowe Wadyabala dandang mangure dasar Pranyata. Semar bakal lak boyong marang dandang mangure. Ayo boyongan Semar. Langka ono kuandane Antaséna lho. Kowe dadi palanging wong-wong dandang mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene margane pantemu Singalena prapteng lalis. Thank you.
karang kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong dandang mangur ya, dasar Pranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep apa? Boyong Semar Bodronoyo. Ayo, sirnakno Antarja. Mati dening aku. Pokan pula tak canda tak gombel sek ning jeron bumi mudar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak usang-usange awak iya betul nggih mriko maju meneh lho kok malah dawuh aku lho pasang karo sampean adiku garuk kaca durung lumanggang karya wah marang ngaso ning antariksa lha ora tak celuk tuman wae eh kakane ro adine wis nyambut gawe sampean tumputi menungso dandang mangure padha lungsang buyang lumbuk bentus. Oh la kok padha kalah piye kae? Weh, padha kalah piye kae? Oh la kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jin setan mribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono karang kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun karang kadempel nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu, sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten miwujud menungsa thok. Sing jeneng
Wadyabala dandang mangurin iku mboten wujud menungso tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman yono, jin yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datang prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datang tali woro anyan ndak kira Petruk linarak wani kaget lisang anta sinowo. Wis omong to. Wadyabala dandang mangure iki ora ming agal, ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak glune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sing kok Petruk kok mati. Ben aku Petruk iki dhewe utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang. Nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus kabeh piye? Manut aku. Doyak kok, doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko kok mati dening aku wae. Bocah iki Kang Slupan cahe. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Slamrata, Slamrata? Iban yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja nglakon dosa mungsuh makul kare. Siramu. Aduh. Kok? Ren. Modar aku ora. Dadi col. Ampun kaya ngaten iki to, no. Sampeyan kakek napa, Go? Sampeyan kakek napa? Mit, Kang. Yitno. Aku wis omong to nek balane Brai Durga iki ora ming agalan tok, ning alus ya ana. Sajae Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Lagi cengok kok cecok.
dilarak. Kalau mencingnya pindah. Bawun jaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki kakak ngaruh kocok mau diang selupi. Loh, si yang selupi siapa? Balani Bendari Durga. Oh, ada kipun sadar tere? Wis. Bagong mau ya ho'o. Gila apa? Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Meripati abang. Iki mati tere. Tajar gak semudah. Kau ngapa ya? Jare kang selupan. Wis mau ya nyok. Antel sisan. Jare nek Kang Supan kok jarene. Wis mari kok ya, Kang. Wis mari. Tak kira nek isih Kang Supan e. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir Demit. Nek nganti ku Demit ora diusir, tarang kademer ra tentrem. Saniki, oh, nek ana Demit mengko diusir nganggo jopo mantrane bapakmu. Yo go yo yo. Nek mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget, banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti degeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye, Petruk? Ndara Antasena kowe iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangore sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget, musuh Ndara Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jin setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Supan, Bagong ya Kang Supan. Iku lho diutus kalih Ndara Antasena ken sowan bapak. Ken nyuwun donga ngusir Demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir Demit ming tembunge Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggrana jim setan. Kowe ndodoke ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Wis ana makat Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Iya Kang, iya. Ya, si aku ngapalke sih. Iya. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Kang. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing oh. Iya to. Aku ora apal e. Teguh Yuwono slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh neone Yuwono terus neone slamet slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwono walah. Teguh Yuwono nenggone slamet slamet ngampiri Yuwono angetenan iki slamet ngampiri Yuwono ngejak prastini angetenan iki pokoke dhewe kudu gareng meneh di gareng gareng asal dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo kudus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti.
bapake. Wah, mandi bapake. Eh, ayo kang aku sing to siji. Yuwono. Ah, jan ora bener-bener iki, Mas. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti ah modal. Apa sa? Medali tenan iki. Yuwono selamat ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gilogong, gilogong demet gong rata alma deni ini gue praktek. Teguh Yuwono selamat, selamat sekolah kerjaan Gusti. Wehe, Pinocchio. Teguh Yuwono selamat, selamat sekolah kerjaan Yuwono selamat, selamat seko kersaning Teguh Yuwono. Capa ora iku Teguh Yuwono. Eh, Juan, tak coba tereng? Ah, ketegelan. Cokot biasa ya. Pancak pun dah jebol mulane. Aku kan jaluk Semar liane ah kangenan ning ngapalke aku. Ora jaluk liane. Teguh Yuwono. Oh bapak. Sopo-sopo Ardi rapali sopo-sopo Ardi rapali. Liane pak, liane Teguh Yuwono angin tenan asli, tenan pak. Kacati urat hati, kacati urat hati, kacati urat jadi ciri pit gula batu kecepit. Kacati urat hati, kacati urat hati, kacati urat hati, ciri pit gula batu kecepit. Oke, nah ini apa lagu? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Kowe mau jalo bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing-cingi. Ha iya. Piye, bareng-bareng. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing-cilit. Cing-ciribit. Cing-trisilit. Lambe iki nek lambe elek soprek ngandian. Rambirek salah kok salah cinciribit cincirib ah oh hahaha aku cincirisirib ya kajate urat dadi kajate urat dadi kajate urat dadi kajate cinciribit gula batu kecepit wah ampuh iki truk iki matine nganggo kajak-kajak ayo bapak nek gak iki mesti ampuh kok yo nah yo yo gak
Guyono slamet slamet setun. Teguh Yuwono slamet slamet setun. Teguh Yuwono slamet slamet. Bang, iki bagianmu le. Udus pawang ulo. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye kok? Amago. Malo. Adi cekel ra kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Petro rene njongan iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apa e? Lho, apa. Aja dadi domani. Wis mangan iki wae. Oh, jeneng demit kok. Kuwi iki demit kok medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nganti iki ilang, obong mati kok tak ajar. Biar tok apa arep tak ngu. Wardi-wardi ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjenge munggah medeni? Ora aku. Aku haus. Haus yo apa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan rang anak randi kadang senengane kudu karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki jenengan purwang lho, kok. Orang di dulu orang di anak kemana ada pernah kok bisa pas ayo masa ake kok ya mbak ya weh saya kira saat di Ngapura supaya dewi ki urip ki berdampingan panjang iya ini memelas ya. Bagong ini nekat ora. Greger tengahku. Rasane kaya kepiye no? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Ngapa, Gong? Dan, palane bekane durga ana sing nggawa meriem, Bro. Siap menembakkan. Yo ngeri, Bro. Bunuh. Ayo ora krasa tetep tetep empuk. Aduh. Wah, dengkol e. Anak-anak aneh panjen seneng arep, Dok.
kon ngersiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis meneng. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku bisa. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe iki. Aku ora. Turko kula wonten dawuh Kyai. Ora. Oh,